Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya ba'du. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Hadratan ya ulama wa zu'ama al ajilla. Para alim ulama ingkang dinormatan. Fadilatul kiram, Raisul Mu'assasah Al-Madrasah Tsanawiyah Sultanagung Al-Ustadz Abdul Qadir Laksana Wijaya Al-Haj. Ingkang dinormatan pengurus Yayasan MTS NU Sultanagung Bapak Haji Abdul Qadir Laksana Wijaya SPD. Fadilatul kiram, Raisul Madrasah Tsanawiyah Sultanagung Al-Ustadz Nuruddin Sarjana. Ingkang dinormatan Kepala MTS NU Sultanagung Bapak Nuruddin SPD. Fadilatul kurama jami'ul asatidz wal asatidzah al-madrasah tsanawiyah Sultanagung. Ingkang dinormatan sedherek bijo MTS NU Sultanagung. Ayyuhal hadirin al-mukramin wa ya ayyuhal muslimin al-mahbubin rahimakumullah. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Para pamirsa ingkang kula tresnani. Mugi-mugi Allah sampun paringi rahmat dhateng kita. Alhamdulillah nasyukur rahmatihi wa fadlihi. Nahnu nastaghfiru an nughabila wa nastaghfiru ala al-ihtifal al-ghada fi hadha al-makan al-mubarak fi dahari hadha al-yawm. Sedaya puji ingkang kaagunganipun Gusti Allah. Kaula aturaken matur nuwun marang Gusti ingkang sampun maringi rahmat lan karunia-Nipun kita sedaya saged kepanggihan lan makempal wonten ing acara ing papan panggenan ingkang berkah ing dinten enjing menika. Wa fi hadhihi al-fursati al-'azima lisulumi an uwahhidakum rahiban haran ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hadha al-majlis al-mubarak. Yakni majlisa hablatul wada' kismut tasir sanada al-faini wasalatu wa isyuruna miladiyun. Ingkang kawedangan dinten punika kula rumangsa remen sanget saged nampi panjenengan sedaya kanthi rama sugeng rawuh wonten ing majelis ingkang barokah punika yaiku acara hablatul wada' kelas 9 taun ajaran 2020. أيها الحاضرون الأعزاء، فربما سأصغر إن كان قوام رياضي. قبل أن نبدأ هذا البرنامج، فاسمحوا لي كرئيس الجلسة أن أقرأ عليكم تنظيم البرنامج والسلسلة في هذه الفرصة السعيدة. سأذهب لتوالي في أجراءكم. Kepanakan kula MC ingkang badhe kaosaken perkawinan lan urutanipun acara ingkang kalodhangan ingkang bagian punika. Al-Barnamijul Awwal Dua Al-Iftitah. Acara kaping setunggal inggih punika pembukaan. Al-Barnamijul Tsani Dua Al-Nasyid Al-Watani Lindari Syaraya. Acara kaping kalih inggih punika nyanyiake lagu Indonesia Raya. Al-Barnamij Tsalits Dua Tilawatul Qur'an Al-Karim. Acara kaping tiga inggih punika wausah Al-Qur'an lan tilawah. Al-Barnamij Rabi Dua Qira'atul Sahwi. Acara kaping sekawan wausah sambil lan doa. Al-Barnamij Khamis Dua Al-Mawqif Tukhruj Al-Qur'an Al-Qismu Tsasi Sanata Al-Faini Wasalam Sawa Isyuna Miladun. Acara kaping gangsal inggih punika prosesi wisudawa wisudawati kelas 9 taun ajaran 2020. Al-Barnamij Tsalits Dua Kalimatut Tauhidiyah.
Acara KPM inggih punika sambutan-sambutan. Al-Damnan Bisadi Al-Masrahiyah Al-Fatihim Kekawal Al-Quran Ila Ra'ifil Madrasah Sahaya Sultanahmu. Acara KPM itu inggih punika hiburan dan penyerahan tenang-tenangan dumateng Kepala MTS NU Sultanahmu. Al-Damnan Bisadi Al-Du'a Wal-Ikhtiram. Acara KPM walu doa lan panutup. Oh ya, ayyuhal hadirin al-mukramin. Para rawuh ingkang kinurmatan. Al-barnamiju al-awal umra al-ibtidah. Hiya laftah barnamijana isra'al umnibidah. Ma'am. Acara ingkang sebesar inggih punika pangbukaan. Semoga kita buka acara niki kanthi waosa umur kita sesarengan. Al-Fatihah. Wajidil biro'al Asallahu ayyidi ala bandar jana Sayyidang hasan al-ibar Kutim Amin. Kaki wawasa kolawawi mungkin-mungkin Gusti Allah dari sake acara mungkin Bila jalan-jalan berkah. Amin. Syukran jazila Atau suara Walakin kabla an nahtadima hadha barawij نطلب العفو منكم على كل خطيئة لأن الإنسان محل الخطأ والنسيان. إلى اللقاء في وقت آخر إذن الشراط المستقيم. Sakalipun kita berhasil acara pemula, tolong menambah isi pelanggan pangkutan melalui lapan perapatan, apabila langsung panggilan salah yang lupa, untuk pergi sampai ke panggilan malam yang sama sebetulnya. Wassalamualaikum